Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi liburan. Posisi ada di Malang. Ini lagi perjalanan mau menuju ke Jatim Pak. Berapa? Tiga ya? Tiga. Dan ini keluarga besar. Di sisi kemudi ada Mas Yunan. Di belakang ini ada rombongan besar. Rombongan besar orang yang gede-gede. Mudah-mudahan enggak macet loh. Rencananya mau ke Jatim Park 3. Oke, kita lanjut nanti setelah di sana. Apa? Sabar ta. Ayo sopo. Ya paloan. Lha apa? Mene nang gone Pantai Selatan. Lah iya, mene nang pantai ta. Mau panas. Budale ku disuki. Budal jam 6 gak boleh kae wis dikandani. Gak apa ta? Untung gak sida budal CFD. Bukan di sini. Yo. Ayo. Yo tapi sunsetan. Dalam. Hotel itu. Apa jeringnya di sini? Kamu tak pasang. Aduh hotel. Gak, waktu bekung ya? Iya, poketo. Waktu letter. Ini sama yang gendokur itu. Aduh. Di tsunami. Aduh. Tapi api memang, biru. Iya, yo kaya sing anak lunggu-lungguane yo. Gua Cina ambe anu gua Cina ambe balik kampung iku ora lunggu-lungguane. Ana jembatane. Parkirane beda. Ono adoh tegal. Lho, parkirane langsung pinggir-pinggir pantai. Ono sing anu, ono sing pantai. Ono sak dring watu letter iku ndok ndukur terus ketok pantai iki lho yo. Lah iya iku balik kampung. Duduk balik kampung. Apa nek bancul apa ya? Bancul mati. Bancul mati. Itu loh, nek ana kafe nang ana ya, Mbak. Durung ana, durung ana nek kidul. Ya kok kafe. Lho, nek kene gak cepet. Belakangan iki lho. Gak usah ngelangane kok rene wis 20.000. Oh, sing digoleki renang e kok. Aku M iku di sini. Iya, iya M iku. Kaleng lho, sebelah kanan lho. Kaleng. Ya meneh sok dirunding, mau dirunding mana? Bukan mari, bukan mana? Ya, antara isuk atau sore, golek sunset. Ya aja sore-sore, Pak. Aku tak ngerti. Isu itu mesti turu kabeh. Aduh. Ini lho, perjalanan mrono iku lek iso teko kene iku jam 6. Yo. Teko kono jam 8. Awake dhewe iso nang ngenang mlebu nang pantene. Budal teko kene jam 8, jam 9, jam 9. Wis gak iso apa-apa dhewe ne kono. Apa maneh posisi liburan, jelas wisatawan akeh, ya. Bajul mati. Bajul ya. Ha, bajul ya. Tapi berangkat isu. Karo ane sopo kita kok. Amen dadah. Wewe iki ora iku. Lek nang pantai iku enak nggo mangan dhewe. Iya, Mas, karo ane. Tak digorengi kabeh ku. Dadah. Kasih dong ayam goreng. Kare digareng gak kok. Monggo. Saya iki tuku mangan iwak laut ya wis ben dino mangan iwak laut. Ngene lho. Eling jamane lek di jaman analisian Jogja. Mosok ben dino kon mangan iwak bakan wae. Wis aku tak mangan wae. Tahu tempe ae. Eling gak mi? Iya. Oh dikon milih gurame apa anu? Gak bentino mangan iwak bandeng iwak anu ane. Aku tak milih tahu tempe lek ono. Kota wisata Batu. Ada jadang media ini dia. Iya. Kong eh no. Gunung meletus, gunung merapi. Ada aku wes berkelas sih. Gak ada donang ikon mau di bosen itu di wisata edukasi susu Batu. Wes. Susu. Jongkok lek pengen anu nyap kok parkiran nyap. Nyap. Oke.
Parkir mobil 10.000 elf 20 Nah, aku biar trennya suwapi. Kamu dino biasa. Sudah, Mbak. Sudah. 10. Saya tak cari tahu 1000-an. Siapa yo? Oh, ada, Mbak. Oke. Penuh ha? Pe parkir kan apa kono? Melaku nih ya, melaku mereka ini. Siap. Cukup klik primaland.digital sekarang menikmati survei virtual selesai survei di Malang Raya. Memudahkan survei kayak metu iki. Kae kuwi mau boleh diarak nono lho. Dikira aku kok anu. Yo kok mate ngono foto rek. Foto keluarga ya. Foto banner mang. Eh, go banner. Banner Panino macam ngene. Enak lho iki kaya kok mall, pintu masuk mall. Mainnya di atas.
Trilur. Iya sih, antri beli tiket dulu. Di sini ya mang. Hadap sini. Ya,
Terimaane. Mas Andri. Dimakan dimakan dinosaurus. Ayo, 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 ayo,
Cari mama mau papa ya. Ya, naik itu ambil dulu Ki. Kayaknya sini ada kerangka di Lasaurus. Iya, Pak. Mau tunggu.
Ini Pak. Ini foto. Ayo masuk. Ayo. Ah, Mas Nugen. Yes. Rafka.
Gandengan ngono. Nggih. Loro gandeng. Arep. 1 2. Pak nyawang rene ra. 1 2. Gandengan. Ini kan ada.
apa sih ini bro? Nah, apa sih ini bro? Ayo ayo ayo. Mangecaya tumpak no ngono. Hah? Mangecaya tumpak no ngono. Seneng ora apa iki? Iya, seneng ora apa. Hei, keluar sana. Dino action ni kau apa? Dino action ni kau apa? Layo, ini wahana. Wahana terbesar.